abot-abot ya apa luru dukungan ayo payungi saya berwibawa saya macem. Tak omongi awak diri ki luru masa jadi saya berwibawa awak monggo siap duduk no sangu udeng saya berwibawa ayo. Wah, iki lungkas waya pemilu. Mesti aku nak sarung. Awak dhewe iki kudune lurus sasaran. Sing tepat, ya. Sing macem. Ya, kene sasaran bae iki. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Pripun kabare, Mbak? Alhamdulillah. Sinten niki nggih? Oh nggih Mbah, dalem menika Mbah, perkenalkan nggih Mbah, kula nika calon legislatif. Nah, dalem menika mau mencari dukungan, mau minta doa restu kalih panjenengan. Ampun kesupen njenjang pilih kula, ngoten Mbah. Wah, iya ya, dilungkas iki dalan apa ana? Coblosan. Nggih. Pasti aku untuk sarung. Wah, jenengan kersa sangu, Mbah. Yo kersa no. Yo kersa gimpun. Nek menawi jenengan kersa sangu, tapi nang sarate, Mbah. Sarate gampil, Mbah. Jenengan mangke aja-aja dulure, koncone, bolone, kenalane ken milih kula dados caleg. Lah mangke jenengan kula sangoni tak sangoni Mbah pripun? Enak ta Mbah? Iki yo cocok tenan. Nah. Cair, cair. Alhamdulillah rezeki tidak kemana. Sepundi Mbah jenengan sanggup apa mboten? Insyaallah kula sanggup. Tenanan lho Mbah ya. Pokoke kula sangoni ya. Jan ditele takno. Nah, niko Mbah, sarate tapi ampun kesupen. Pilih kula, nggih. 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 Matur suwun. Niki yo cair tenan. Lumayan, lumayan. Mbah, tapi emot lho, Mbah. Ampun kesupen. Pilih kula, nggih. Udeng. Nggih, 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 nggih. Nggih tenan lho, Mbah yo. Mbak tak sangon niko, gimpun, aku tak nyuwun pamit Mbak. Taijan, ayo kita melanjutkan perjalanan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, tamu Mbak. Tamu. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Dalam dari pinarak sakit Mbak. Monggo. Niki dalam badhe nepangaken Mbah, kula menika calon legislatif. Badhe nyuwun pangestu kalih panjenengan tur sing boten kalah penting malih nyuwun dukungan. Mungkin jenengan Mbah tak paringi sangu. Dhe ya jan ya cekli le. Niki mungkin sangune kagem jenengan sepundi kersa. Waduh, kok ana cara ngene bareng ki ana apa? Iki apa pemilu apa pilih? Pemilu nggih ana terus. Waduh. Piye ya? Jane yo sepurane Kang Kata sak derengipun. Lah ngopo kok sepurane, Mbah? Napa jenengan mboten kersa? Padahal pun kula betake amplop lho, Mbah. Tak sangoni, Mbah, tak sangoni. Nggih ngeten. Tanpa mengurangi rasa hormat. Kula niki nggih pripun nggih? Kula niku nggih sepurane. Kula mboten purun di soko. Niku kan nggih termasuk nganu le ya le. Niku gak apik le ya. Termasuk iku menyogok iku gak apik.
Jadi kudune iku alami, resmi ngono ya, asli ngono ya. Dadi nek gesepurane sing kathah kula mboten purun. Waduh, piye iki jan? Ditolak jan? Kok ijo ana warga bodho kaya ngene ya jan ya? Padahal duwe enak lho ya jan ya. Waduh. Iki terus piye jan? Awake dhewe lurus sasa liya jan. Baik iki kita rada kok nolak duit, nolak rezeki saya cek apa duit balik lho mbak, kenapa mbak tolak mbak, padahal nolak duit baru lho mbak bukannya ngono le ya bener, kadang aku nak wong nyangoni iku baru tapi iku gak ape kulinon iku gak ape iku kadang iki kata-kata iku jenengi duit panas jumlah ibu ya jadi nak ngonongin iku ya intinya awak dhewe nak nyoblos ya nyoblos pokoknya intinya aku sih ngapik ngono ya le ya sok nak kena segede ya ngono aja gampang nak ono wong ini aku aja gelem ya budayakan tertib pokoknya ya tertib oke mari kita sukseskan Pemilu 2024 SKT Official oke.